Mandane yo HP iki pindahe lho semut nganti angkat tenan tengone gogok. Nah, dia bare kemo. Ana papan tengok jingklek-jingklek ah. Terus semut jalan kok buntu barang. Ayo kok golek jalan lor kene. Tanjakane dhuwur-dhuwur kok. Ekstrim pokoke. Ah, semut iki jan macak. Minggu-minggu wayah dolan mah kon ngrabok. Mobal. Rolasan gak mulih wae. Kok ngendi le awan-awan kaya turut ngalah nek wong enom ki dolan kok. Waduh alah. Oh aku lho dolan. Apa ramu dolane ngalas e? Ya men ngetrek kok. Ah iya. Ngetrek mah bebas nget. Mulai hitam. Bukan matamu. Kok ngendi kok ngendi? Iki go golek banyu. Walah. Golek banyu. Kaya ni serono kae ana banyu. Ah mbah nemu nang kalen kok. Terang-terang banyu. Kok ngendi aku iki? Kene. Oh kene. Kok itu. Istimewa bul kami. Lu hitam nganti melecor lho. Sehat to we. Sopo wis jenenge? Unting ya. Ora gelem omongan. Ping. Alah. Ya aku. Ayo ora kenal. Kenalan sih. Kenalan. Bulsam. Mangguyu lho. Senengane aja gerek. Wis. Gemanter ora kowe? Ora. Wis gawe ngetrek wae yo. Ayo ngerti. Gek aku kan ora karo sapa. Lah kowe jaran nyirami lomba ya gak nyirami. Ya wis ana hati-hati ya. Ayo. Ya bareng sapa kowe? Ping kuning. Wow. Mas Racing. Oh iya. Cara pecah kenceng. Mana bro?
mulai. Yo. Rolasan. Yo. Hati-hati yo. Ngalon, ana ulo. Sampai nanti ku memilih pergi, pasti kelak kau mengerti besar cinta yang telah ku beri, tak sampai hati untuk rela. You don't have to worry about nothing, 'cause we got the fire, and we burning one hell of a something. Baby,